Nanti banyak sekali. Dek Bambang jurkane bir, Mas Nar, Mas Jambreng, jalan sama Mas. Kosomono oe tako arep ngomong apa neng isor lampu ne bangjo jamon oe kok wis duwe bojo Jabola kowe Mas Agus durung rapi resmi Tresno Pak bojone tangga yen karo aku mau bisa jomblo Kosomono kowe teko arep ngomong apa neng isor lampune bangjo jebul kowe kok wis duwe bojo bojone wae ya ayo aku mung bisa ndambla Memikir kok
Jakarta.